money feeling like you want me. And I guess in a way you do. Dasar Bangkok gagah tenan iki. Wih, Dwi. Hei. Apa, Mas? Mbok tulung aku tuku ke kuota di Mas Ipul. Alah, meng panas. Tuku dhewe. Iyalah, repot lho iki. Yo, sik. Nah, mau kan. Mas di dite. Kok dhisik dong. Balah wis ngakon bon. Lali masker. Dewi, nganti orang udan kok payungan. Nganti bayar atau ketok? Biasa, sibuk. Sibuk apa ya? Sibuk nganggur. Rade duit mesti. Wuh, bener sih. Wuh, waduh. Tapi bohong. Wuh. Biasa, wayahe coblosan. Beh, gelem ra melu aku. Kok tak omongke wis. Biar kena nggo jajan lagi. Emang apik calone? Ora usah dipikir, sing penting duite. Emang piro? Biru. Lumayan, Bro, 50.000. Cukup wae. Ojo. Yo ra apik, duite ra bener. Lagian mung 50.000. Ya kan butuhe 100.000. Sik lah, Peng. Aku golek kuota sik. Lu tak kabari. Oke. Golek kuota setengah giga 1 hari. Oke. Kok biasa nih? Heeh. 5.000. Nah. Boleh ya? Oke, siap kok biasa nih. Tak catet sih ya. Sesuk jolali ya, milih nomor 9. Kuwi ketoke apik banget kuwi. Kuwi visi misine apik. Jos, nggo pemuda jos, nggo masyarakat yang mantep. Wuh. Apa, Mas? Piye iki? Temen aku lah. Apa iki ora jajan? Iki lho, Mas. Wayahe coblosan, melu calon kuwe, Mas. Lumayan lho, bisa jajan. Wuh, nganggo duit cara bener nih. Kaya calonku ini lho. Tanpa nganggo duit, tanpa apa-apa, sepenting visi-misinya apa ke masyarakat. Dih, apa itu? Orang ada duitnya kok dicoblos. Waduh, ora bener lho. Wah, ini seradong. Astagfirullah. Ngopo nek? Endi kuotane? Nek ngopo iki? Iki lho Mas, bingung ae wong-wong iki. Njelang arep coblosan lho. Mosok ana sik fanatik, ana sik bagi-bagi duit. Guys, bingung aku mending nek ngene carane, aku nang omah wae ra arep nyoblos meh golput ta opo wae. Dadi ngene lho iki tak omongi. Sing jenenge pilkada kuwi pesta demokrasi, pesta rakyat. Pestane rakyat Indonesia. Sing orang mandat jabatan lan pangkat. Ojo keminter, mudah kepingir. Ojo mandang bondo, tidak telah kompor. Milih lan gunurani lan atine, supaya oleh pemimpin sing iso mengayomi lan migunani. Kowe mana opo Mas kok iso dadi wong ngene? Ora mangan opo-opo, sing penting tanggal 9 Posu Dali. Blas. Kok kok wis nyoblas? Oh iki lho. Nganu. Cek kandang wong. Tanggal 9 pokoknya nyoblos, ojo lali nganggu masker.